rabbil alamin wa kafa alladzi an'ama alaina wa hada. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mujtaba wal muqtafa sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Sadatul a'izza, para alim, bapak-bapak kiai, para ibu nyai, fadilatil mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Rafiq Sirot, panjenenganipun Romo Kiai Haji Asnawi Umar, para sesepuh, ini sepuh yang dimuliakan, yang kita takzimkan, pejabat pemerintah, bil khusus menteri yang kiai, kiai yang menteri. Kalau saya panggil beliau Mas, mau dipanggil Bapak masih terlalu muda. Mas Dr. Honoris Causa Haji Imam Nahrawi SAG MKP, kebanggaan kita, kecintaan kita. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan usianya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikuatkan dohir batinnya untuk menjalankan tugas-tugas mensejahterakan bangsa Indonesia, membantu Bapak Presiden Joko Widodo. Amin Allahumma. Yang mewakili Kementerian PUPR, yang mewakili pemerintah daerah Provinsi Jawa Timur, yang mewakili pemerintah daerah Kabupaten Sidoarjo, ada Pak Camat Jabon, Pak Kapolsek bersama para anggota, Bandan Ramil berikut para anggota, tokoh-tokoh masyarakat, rekan-rekan panitia, terutama saudara-saudara saya, warga 3 desa komunitas yang terusir, karena memang untuk menjadi besar, sukses dan maju itu harus terusir lebih dulu. Banyak orang yang bisa membangun rumah besar, megah, mewah setelah terusir dari kos-kosan. Kawitane ngekos, soalnya beberapa bulan gak iso bayar kos-kosane, sing duwe kos-kosan ngamuk-ngamuk diusir. Tapi barokah terusir itu akhirnya dia bisa membangun rumah lebih besar, lebih megah, lebih mewah daripada yang punya kos-kosan. Banyak orang yang bisa mendirikan lembaga besar setelah terusir dari yayasan yang dulu dia ngampung di dalam yayasan tadi. Banyak kiai-kiai yang akhirnya punya pondok pesantren itu setelah terusir dari yayasan. Ibu-ibu penjenengan kalau punya pohon pisang, kalau kepingin buahnya gede-gede, landung-landung, itu caranya diapakan? Dipindah. Nah, kalau dibiarkan ngerumpel neng kono ya mesti puret-puret. Maka kalau ingin buahnya landung-landung besar-besar harus dipindah. Rasulullah menjadi besar di Madinah itu setelah terusir dari Mekah. Mulane sampeyan duwe mantu ben cepet iso gawe omah dhewe kudu diseneni bendina. Lek atik gak digetaki malah ngeruweti mara tuwa.
barokai terusir oleh lumpur, sekarang kelihatan lebih seger-seger, lebih barokah-barokah. Masih mending jenengan gak diusir karo Al-Mukarromah Nyai Tsunami radhiyallahu anha. Karenanya kesempatan yang membahagiakan ini saya ingin berbagi kepada panjenengan semua. Mohon maaf Mas Menteri kalau saya dibilang kasih nasihat, petuah atau mau idhah hasanah, itu bukan level saya. Saya hanya sharing saja, mengingatkan kembali kepada saudara-saudara saya yang tergabung dalam gempur, orang-orang yang terusir, bahwa wajib hukumnya untuk memperbanyak syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setidaknya kita sudah dikaruniai 7 macam nikmat oleh Allah, walaupun kita kurang menyadari, walaupun kita sering lupa dengan 7 macam nikmat ini. Padahal 7 macam nikmat pemberian Allah yang sudah kita dapat itu modal utama untuk menyempurnakan kenikmatan hidup agar menjadi 10 sesuai dengan filosofi orang tua kita dalam tembang Lir Ilir. Itu syairnya ditutup dengan do sura'o surak hore. Hidup ini harus surak hore, jangan cuma awe-awe. Kalau ujung dari tembang Lir Ilir itu do sura'o surak hore, maka ujung kehidupan kita nanti juga harus bisa surak hore, jangan cuma awe-awe. Surak hore itu simbol orang yang gembira, bahagia, karena surak itu diekspresikan dengan tepuk tangan yang bahasa Inggrisnya the keplok. Surak hore itu orang gembira, orang bahagia. Surak hore itu tepuk tangan, bukan bertepuk sebelah tangan. Kalau tepuk tangan lambang kegembiraan dan kebahagiaan. Kalau bertepuk sebelah tangan sakitnya tuh. Lah orang tepuk tangan itu kan kedua tangan bertemu sehingga terkumpul 10 jari. Ini yang saya maksudkan, 10 kenikmatan yang akan membuat hidup kita menjadi sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Modalnya adalah 7 nikmat yang sudah kita dapat, tapi kadang kita lupa dan tidak menyadari. Apa saja itu? Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, dan kesehatan. Ini jumlahnya kan 7. 1 sandang, 2 pangan, 3 papan, 4 kendaraan, 5 anggaran, 6 keselamatan, 7 kesehatan. Ini semuanya sudah kita dapat, tapi kita sering lupa. Pertama, sandang. Perasaan sekarang nggak ada orang yang nggak bisa nyandang, nggak bisa beli pakaian. Pakaiannya udah bagus-bagus. Kalau orang zaman dulu pakaiannya jelek-jelek, bisa beli baju baru itu nunggu hari raya. Hari raya bisa beli baju baru itu pun kalau anaknya orang kaya. Lek anake wong gak duwe, gak isok tuku klambi anyar, yo klambi lawas, cek ketok ganti diwenter. Sing guyu iki mesti duwe pengalaman menter. Ayo jujur dijawab Bapak Ibu, dulu panjenengan waktu masih kecil kalau dibelikan baju sama orang tua niku klambine sedengan nopo lodok? Pas apa kebesaran? Mesti kebesaran.
emang sengaja sama orang tua dibelikan baju yang kebesaran, tujuannya biar awet. Panjenengan waktu kecil sempat protes, Bu, lambine kegeden, gak apa-apa nak, engko suwe-suwe lak sedengan. Ditelateni yo sedengan temen, tapi sedengane yo wis welek lambine. Saya itu masih ingat dulu waktu masih kecil, kalau diberikan kopiah sama abah saya itu kan sering sesek, karena kepala saya waktu kecil itu cepet banget pembesarannya. Iya, setiap dibeliin kopiah itu bentar udah sesek, dibeliin lagi sebentar udah sesek. Akhirnya kali abah kulon itu ditukokno sisan sing gawedi, terus dibitingi. Jadi kulon itu nate ngerasakno gawe kopiah bitingan, ya suwet dengan wong dibitingi. Engko lek wis sesek aku laporan, Bang pun sesek, ya wis gak apa-apa, bitingnya disetel. Masya Allah. Sekarang mana ada orang yang susah nyandang, apalagi ibu-ibu tiap minggu bisa beli baju online. Gini apa nggih? Wis enak kabeh. Yang kedua pangan, gak ada orang yang kekurangan makan saat ini. Kalau anak zaman dulu, kita masih ingat waktu kecil mau berangkat sekolah itu sering gak nemu sarapan. Pulang sekolah belum ada kepastian kalau masaknya ibu yang di rumah sudah matang, maka terpaksa memanjat pohon asem, ambil daunnya yang masih nom itu, sinom, vitamin C, mampir kebun tebu nyolong, sing penting gak konangan mandore. Lho sing biyen tukang nyolong tebu saiki iso dadi camat kok wonge. Manjat pohon jambu diundui, sepet-sepet dipangan. Ada mangga belum tua dilempar pakai batu, begitu jatuh banting neng aspalan, kerokoti sak pelok-peloke. Mas Imam yo nate ngalami ngono kuwi. Nyatane saiki yo dadi menteri. Biyen tukang bandemi pencet, kerokoti sak pelok-peloke. Makan nasi putih sama ikan ayam itu kalau nggak hari-hari baik, ada tetangga punya hajat nggak keturutan, nggih mboten? Biyen mangan sego putih lawone iwak pitik iku nek gak dina-dina becik gak keturutan. Saiki mangan sego putih bendino, soal iwak pitik urusan sampean. Dulu makan pakai telur goreng itu nunggu kalau ada ndok kopyor. Jadi ada ayam anggreng itu dinteni, yang nggak netes akhirnya didengkek nang srengenge. Wah saya api iki ana telu digoreng nang wajan gek diambak-ambakno, lek goreng tipis dirisi dadi 8. Mergo sak keluarga isine wong 8. Dulu Masya Allah bisa mangan buah yang ngenteni luruane codot. Masya Allah, kalau ingat itu. Sekarang wah wis berlimpah, turah-turah, ibarat anak ayam mati di lumbung padi, bukan karena kekurangan bahan makanan, tapi karena gurukan panganan. Dulu kalau ada orang sakit itu penyakitnya rata-rata karena kurang makan. Lek saiki ana wong loro iku penyakitnya rata-rata mergo kakean lah, wong do pengajian mangan gitu loh. Wes cukup papan ya, rumahnya udah bagus-bagus, apalagi yang kena ganti rugi itu malah alhamdulillah. Pokoknya ganti ruginya wes beres, iso gawe omah luwe apik kok nyatane, nggih napa mboten?
Mbiyen nang kene omahmu elek-elek, saiki pindah relokasi ndok kono kaya omahmu saiki apik-apik. Malah syukuran kena musibah enggak harus susah. Nyatane mbiyen aku yang ngerti pas lumpur wayahe nyembur-nyembure. Wong kene kena musibah yo do seneng disuting TV dada mbek guyang-guyu kok. Gayane demo-demo nuntut-nuntut nyatane yo ayem. Loh sekarang mana ada rumah jelek? Demi Allah yang hadir ini rumahnya bagus-bagus semua. Omahe sampean ki asli api-api. Sampean kadang-kadang kok rumangsa omahe sampean elek, iku asline gak perkara omahe sampean elek. Iku sebab ana tangga bangun omah apike ngungkuli omah sampean. Dadi cuma salah posisi ngono ae. Api eleke omah iku padha karo rupane wong wedok. Wong wedok iku iso ketok ayu, iso ketok elek, tergantung jejerane. Makanya ibu sama nek kepengin ketok ayu, lungguh sak lungguh sing hati-hati. Gelek rombongan elek. Lah sampean kok lungguh jejer bojoku, yo ilang ayumu. Makanya sampean nek kepengin ketok ayu, lungguh sak lungguh sing hati-hati. Yo noleh dhisik kate ana wong ayu, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, nyengkre. Mangkane omah sampean ku asline wis apik. Lah sampean kok rumangsa omahe elek, soalé ana tangga bangun omah luwih apik teko omah sampean. Bandingno karo omahe wong biyen. Gentenge bocor, biasa, lantainya tanah. Kalau hujan becek, embet. Kalau musim kemarau berdebu. Kalau nggak disirami pakai air, digawe omah undur-undur. Lha saiki sampean gelek undur-undur kangelan. Mboten enten wis keramikan kabeh, marmeran kabeh. Nggih napa mboten? Nggih. Dulu rumah itu masih bolong-bolong. Kalau malam angin masuk, tidur kedinginan. Selimut pakai sarung kecil, ditutup sikile, sirah kan nyepen, ditarik mendukur sirah ketutupan sikil kan nyepen, akhirnya melungker kaya terenggiling. Turune nang gone amben gawe kloso ngisor akeh tinggine ndukur akeh nyamuke. Dadi turui karo senam. Mburi gokur-gokur arep teplek-teplek. Gak krasa keturun tangi turui irung pipi reng kabeh. Kena sentir. Angus. Lho nggih napa mboten? Masya Allah. Saiki omah wis apik-apik. Dadi sandang, pangan, papan. Wis iso nyandang rapet, mangan wareg, turu anget. Baleni nyandang rapet, mangan wareg, turu. Yo, ngene kok iso ana sing nuntut pemerintah iki wong koplak. Penake ra karo-karuan kok urip saiki kok. Aku gak kampanye iki. Terus sandang, pangan, papan, kendaraan mlakune do cepet-cepet saiki wisan. Dadi nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet. Sekarang kemana-mana pergi gak ada orang jalan kaki, cepet-cepet. Semua punya motor, semua punya mobil, sampai jalan itu sesek gara-gara kendaraan. Dulu kalau mau pergi haji bisa 6 bulan lewat laut naik kapal. Sekarang embarkasi Juanda sampai Jeddah 9 jam. Cepet. Lah pesawat masa kok curut pesawatnya bojomu. 9 jam nyampe. Dulu yang punya mobil satu kecamatan itu bisa dihitung. Sepeda motor aja satu desa cuma kepala desa saja yang punya sepeda motor. Makanya kalau ada motor masuk kampung itu dikejar, terus tipetnya diambu. Jenengan tasik menangi, berarti wis tuwek.
Masya Allah. Nah saiki lho, tiap hidung itu punya motor. Jadi melakukannya wis cepet-cepet, melakukannya cepet-cepet. Udah. Yang kelima, anggaran turah-turah berlebih sekarang. Gak ada orang gak punya duit. Demi Allah yang datang di sini semuanya punya duit. Bahkan sekarang pun semua bawa duit. Mana ada sekarang orang yang gak punya duit? Duitnya lo turah-turah. Ayo coba, punya rekening di berapa bank? Punya ATM berapa? Ono sing gold, ono sing silver. Orang andel. Gak percaya, saiki duit diwadahi dompet wis ndak muat, makanya dompetnya do kebek, nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, melaku cepet, dompet kebek. Loh, gawe kata-kata ini gak gampang, makanya larang. Angel ini. Lu sekarang kalau kemana-mana nggak perlu bawa duit cash, ngapain? Pak Menteri ya nangdi ora tau nggawa duit montol-montol. No ATM kan. Nah iya, berarti kan anggaran sekarang sudah berlebih. Yang ngono ku mergo gak nrimo. Ini lho Bu, aslinya lek kurang syukur ya di situ. Sesungguhnya manusia sekarang ini sudah diberi nikmat yang luar biasa sama Allah, hidup lebih mudah, makin kaya. Tapi memang karakternya manusia, semakin bertambah kekayaan semakin banyak keinginan. Maka soal kekayaan itu betul kayak minum air laut, makin banyak meminum makin merasa haus. Wong iku tambah sugih tambah akeh kepinginane. Gini apa nggih? Taman rungokno. Wong iku tambah sugih tambah akeh kepinginane. Kepinginane tambah akeh. Sehingga saiki gara-gara terlalu banyak keinginan soal materi, soal kekayaan, kehidupan berumah tangga, kehidupan berkeluarga itu sekarang sudah menjadi hambar. Rasanya itu hambar sekarang, beda zaman dulu. Harusnya aturan dalam agama itu mestinya suami yang kerja, istri yang jaga rumah, merawat dan mendidik anak-anak, menjaga rumah. Aturannya seperti itu. Tapi karena saking banyaknya keinginan, sehingga merasa penghasilan dari suami ini tidak cukup untuk menutup keinginan, apalagi keinginan istri. Maka sekarang banyak istri-istri yang cari penghasilan sendiri, suaminya kerja, istrinya juga ikut kerja. Kenapa? Karena merasa penghasilan suami nggak cukup untuk memenuhi keinginan. Suami kerja, istri kerja, sama-sama capek, sehingga hubungan suami istri itu sekarang nggak berasa. Pak, bojo zaman biyen iku kena dirasakno, Pak. Wong lanang mari kerja teko sawah, mulih leso, kewesel. Sing wedok tanpa dikomando. Kesel ta, Pak? Yo iya Dik, iki mau yo rada ngoyo nyambut gaene. Wis salah sampean nang kono tak pijeti. Oh wijeti nang rata lek mijeti. Pijetane bojo iku masih yo gak enak, tapi kena gawe tombo. Anjene temen, takokno bapak-bapak. Dipijeti bojo iku masih yo gak enak, iso dadi tombo. Wong lagi didemok ngono iku lho, otot senoto dhewe-dhewe. Modele ana bopoe ngono. Wis tas didemok ngono ki otot iso nepakno dhewe-dhewe. Ora ana sing wis pokoke noto dhewe-dhewe lah. Jadi bojo zaman biyen niku kena dirasakno. Siji karo bojo zaman saiki. Sing lanang mulai teko kerja, sambat awake kesel,
letang nang ngamben sing wedok liwat sret dek awakku lara kabeh mari kerja pijetono dilu po pijet padha kesele dipikir wong lanang tok sing kesel masih wong wedok ya kesel nek pengen pijet kono dibablah nggone ring sepur kalau dipijeti sepur dadi bojo saiki ku gak kena dirasakno bojo biyen niku Pak rupane elek ambune penguk anjene gak tau sampunan keramas nggih merang diobong sabune arang-arang pakaiane welek jemburis gak pati merecet ambune penguk tapi kena dirasakno bojo saiki pakaiane api-api mericit mingis kinyis ambune wangi-wangi tapi rasane sepo iku senggarai wong iku mau saiki yo gak ngrungokno wong perket mau panganan ae lapo kok ngono yo saking polahe wong nggodak karep saking besarnya keinginan dadi bleber saking banyaknya keinginan saking besarnya keinginan padahal sudah diatur sama Allah siang untuk bekerja malam untuk istirahat betul? Mbok gak semangat kok siang untuk kerja malam untuk istirahat betul? Tapi karena terlalu gede keinginan terlalu besar keinginan seakan-akan siang hari itu nggak cukup untuk kerja jadi karepe wong Sidoarjo ki lek iso bengi barang digawe awan lek iso awan tok gawe kerja iku saiki gak cukup jadi lek iso bengi digawe awan makanya saiki suwake toko buka 24 jam kantor-kantor mulai 24 jam pasar 24 jam paling meneh dilungkasi ono ngedos bengi-bengi temenan mbah iku dodol pentol barang ya wis gak apa-apa Allahumma sholli ala Muhammad sampai hubungan karo anak bareng iku saiki rasane sepo Bapak Ibu malah gak gatekno aku gatekno bakul cilok kok lapo sih Mas Imam adek ngundang aku barang bakul cilok iku ae gawean pameran adek ngundang aku iya iku asing diunggahno aku tak modon yo iya gak kon gatekno lho sampai saiki lho wong tua nang anak ini kurang perhatian akeh lho saiki anak kepengin curhat nang gone wong tuae ya aku ngene jok ngomong saiki ayah sek repot ngono saiki moro nang mamae ngono mama aku mondok sekolah aja kakek ngomong gak ngerti mama iku sibuk iki meneh dilungkas bakal ono wong tua moro nang anake yo dikonokno nak bapak iki ngene Pak aja saiki meneh ae aku sek repot ini otomatisasi wong saiki luwes mulai akeh ibu-ibu ana pengajian gak gelem berangkat gak iso berangkat aku gak iso melu berangkat pengajian Mbak soalnya aku duwe ramutan arek cilik lah anakku kate tak titipno sapa meneh dilungkas yo ngono bakale ono ngono anak dijak berangkat ngaji sepurane gak iso melu aku duwe ramutan wong gerang kate tak titipno sapa
Itu gara-gara itu lho ket mau. Nomor 6 wis oleh sandang, pangan, papan, kendaraan. Kok dompet bek lah ya, sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlaku cepet, dompetnya kebek. Nomor 6 keselamatan. Alhamdulillah uripe diparingi selamat dibanding saudara-saudara kita yang kena ujian, dibanding saudara-saudara kita yang kena musibah. Tambahan dikei selamat. Lama cuma umai tok sing kelem. Nyatane sampai saiki ya sik meger-meger kok. Wis lah sing akeh syukure, engko tak jak syukur. Terus nomor 7 kesehatan. Awake wewek-wewek sehat-sehat. Saiki gak ono kena penyakit aneh-aneh koyo wong biyen, panu, kadas, kurap, koreng, rangen, kutilen, plentingen, cantengen, udunen, gudiken, cureken. Penyakit wong saiki ku penyakit wong sugih. Ngene wong nggih. Penyakit wong sugih, penyakit kok asam lambung, asam aurat, diabetes. Wis pokoknya penyakit wong saiki ku penyakit wong sugih. Biyen lek ana wong lara digawa nang dokter, diperiksa, didiagnosa karo doktere diwarah, harus opname. Tambah parah penyakitnya. Diwarah kon opname ngamar ndok rumah sakit, penyakitnya malah parah. Soalnya mikir sapindi sing didol, kalung gelang ndi sing digadekno, mikir biaya. Saiki ana wong lara diperiksa nang dokter, karo dokter mari didiagnosa terus diomongi opname ngamar di rumah sakit, malah seneng soalnya ono BPJS. Kan biaya rumah sakit gratis, tonggo-tonggo nyambangi kabeh nyangoni. Biaya rumah sakit gratis oleh BPJS, makanya BPJS itu singkatannya bikin pasien jadi sugih. Lho programnya pemerintah apik ngono, bikin pasien jadi seneng. Sing pegawai-pegawai ya duwe jam kesda, gitu. Jaminan kesejahteraan berlipat ganda. Kurangnya apa? Ayo coba, makanya saya kira dikongkon opname ngamar di rumah sakit malah seneng. Tak hitungno zaman nek gak percaya. Sak lingkungan 250 kakak nyambangi kabeh gawe 20.000-an ae. 20.000 pengen 250 5 juta kecekel tangan. Biaya rumah sakit gratis, foto 5 juta. Iku sik tangga, gurung koncoe kerja suami istri gawean 50-an berarti 100 nyambangi kabeh. Nek nyangoni 50.000-an, 100 ping 50.000 5 juta meneh, wis 10 juta kecekel tangan. Foto mergo biaya rumah sakit gratis. Durung keluarga, dulur misanan, mindoan, besan, karang besan. Wis tak gawean wong 50 ae. Ping 100.000 5 juta meneh. Total 15 juta. Duitnya foto biaya rumah sakit gratis. Dadi metu teko rumah sakit kate mulai mampir dealer, mulai nggawa sepeda motor anyar. Bati. Makanya mari ngene nang geringo dhewe-dhewe ya. Beke gak duwe-duwe solusine ngono saiki. Programnya Pak Presiden apik kok. Halo. Halo. Iki duwe rencana kate gering iki kowe ta. Bon. Aku dikai waktu karo Mas Menteri iki tantemi on 2 jam 40 menit kok kurang. Terus iki marine sampai jam piro? Sama nyumbang piro? Gak nyumbang gak kayak ngomong. Nah, 7 nikmat yang sudah kita dapat ini mari kita jadikan modal untuk menyempurnakannya agar menjadi 10. Berarti kurang telu.
Apa saja tiga itu? Syukur nikmat, berjuang jadi orang terhormat, yakin sukses di akhirat. Loh, ini katanya yo at kabeh ini gak gampang, makanya larang. Syukur nikmat, berjuang jadi orang terhormat, ada jaminan sukses di akhirat. Penjenengan walaupun sudah mendapatkan 7 nikmat tadi, kalau nggak bisa menyempurnakan tambah 3, percuma. 7 tadi kalau jenengan nggak bisa syukur nikmat, percuma. Karena hidup hanya sibuk mencari, nggak sempat menikmati. Apalagi keduluan mati. Kalaupun masih hidup udah kadung kena komplikasi. Ketemu sate dihindari, keasinan sedikit tensinya tinggi, makan cumi-cumi alergi, kena sambal goreng ati asam urat kambuh lagi, minum manis minta ganti karena sudah punya pabrik gula sendiri. Mendekati istri malah disingkiri karena udah kena disfungsi ereksi. Meskipun minum jamu tetap gak iso tangi. Bojomu wis ngono ya mbok tepuk tangan. Maka hidup ini jangan hanya sibuk mencari sampai nggak sempat menikmati. Ada loh orang yang sibuk cari makan sampai nggak sempet makan sendiri. Kayak bakal pentol ini mau. Ngira dene mangan pentole gak ngira. Didol kabeh, jadi iso pentol entek dene geblak. Sibuk golek pangan tapi gak kober mangan dhewe. Banyak sekarang orang sibuk membangun rumah tapi dia sendiri nggak pernah di rumah, merantau. Hasilnya digembang omah, begitu mulai omahnya wis ambruk. Sibuk meniti karir, lupa menikah. Sempat nikah tapi nggak serumah, serumah tapi nggak pernah ramah. Kalau ketemu sudah sama-sama lelah, kerjaannya cuma marah-marah, saling lempar-lemparan barang pecah belah. Jadi kelakuannya koyok kucing kerah. Jadi tontonannya bocah-bocah, rumah tangganya bubrah, anaknya gak beres nek sekolah. Di sekolah nona Muhammadiyah gak munggah-munggah. Akhirnya wong tuane dipanggil kepala sekolah, kate ngurusi wegak, terpaksa anak dipasrah nombah. Ya Allah, ya Allah. Hidup itu kalau hanya sibuk mencari nggak sempat menikmati, rugi. Apalagi nanti kalau sudah tua. Ayo diajak prasmanan, kira-kira kalau udah tua itu koleksi apa seleksi? Kalau udah tua koleksi apa seleksi? Seleksi. Kalau masih muda diajak makan prasmanan, aji mumpung gratis, semangat 45. Koleksi jokok kabeh. Sego 2 piring, sate 22 sunduk, 2 bandeng 7, lokoyo 45, isek soto, isek rawon, isek mampir nang rombong bakso, ngono ku es entek 5 mangkok. Anjene isek enom koleksi. Coba lek wis tuwa. Seleksi. Monggo Mbah, sepule Mbah, titik ae. Iki sop enak Mbah iki Mbah, duduhe ae. Mumpung nganget monggo sate Mbah, sunduke ae. Jeruk Mbah nggih, kulite ae. Apa maneh atik ditutno sing wedok nang digetak. Tate njokok kekil, ayo panganan. Gak eling penyakitmu ah. Ayo panganan. Iya gak sida. Ganti katanya duk soto, iku yo gak oleh. Kan kepengen cepet mate. Maka ayo hidup ini disyukuri ya. Syukuri yang ada, nikmati yang kita punya, maka hidup akan benar-benar menjadi anugerah buat kita. Tak beleni. Kata-kataku ki larang.
Nikmati yang ada, syukuri yang kita punya, maka hidup akan benar-benar menjadi anugerah buat kita, dan hidup kita pasti bahagia. Kita nggak usah sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, apalagi iri dengan nikmat yang didapat orang lain. Banyak orang yang hidupnya tidak bahagia bukan karena dia nggak diberi nikmat sama Allah, tapi karena dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain. Dia merasa seakan-akan rumput di halaman tetangga lebih hijau, padahal belum tentu. Banyak orang yang tidak bahagia itu bukan karena dia nggak diberi nikmat sama Allah, tapi dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, nikmatnya sendiri nggak pernah dipikirin. Dan Allah kasih nikmat itu adil. Nikmat, rizki, barokah bukan hanya konsumsi orang kaya saja. Yang bisa bahagia itu bukan cuma orang yang sehat saja. Ada loh orang yang merasakan kebahagiaan dalam sakit yang ia derita, bukan karena dia waliullah, bukan karena dia kiai, orang biasa, tapi dia mampu merasa bahagia dalam sakit yang dia derita. Parah penyakitnya, opname di rumah sakit lumayan lama, tapi begitu sembuh dia diajak pulang malah nggak mau. Kenapa? Karena dia bahagia, dia lagi jatuh cinta sama perawatnya. Jangan dikira orang rekoso itu nggak bisa bahagia. Memang ada orang naik sepeda ontel itu bawa beban beras 80 kilo, jalannya menanjak, petentengan, capek, dia capek. Tapi ada yang naik sepeda ontel juga bawa beban 80 kilo, jalan geronjal-geronjal naik, dia petentengan, tapi dia bahagia karena 80 kilo yang dibonceng tadi adalah gendaannya. Ngono lho. Loh, sampeyan pikir wong loro itu gak iso bahagia ngono wae. Bahagia kok, makanya syukur nikmat yang pertama. Yang kedua, berjuang agar jadi orang yang terhormat. Bapak Ibu, menungso ki bahane podo. Ini yang ke-9 berarti tinggal 1. Mari ngene wis. Menengo gak ada bondo cerewet. Berjuang agar jadi orang yang terhormat, bukan hanya terhormat di hadapan manusia, terhormat di sisi Allah, bukan hanya terhormat di dunia, terhormat pula di akhirat. Nun sewu para jamaah, menungsoi kulite podo, daginge podo, balunge podo, keringete podo, entute podo. Nggih napa mboten? Tapi nilai kehormatannya bisa berbeda. Tergantung apa nih isine. Menungsoi kaya kardus. Kardus sih bahannya podo. Ono kardus yang didekek jero lemari, ono kardus yang dibuang nang kali. Bahannya padahal podo. Kenapa yang satu ditaruh dalam lemari, disimpan rapi, yang satu dibuang nang kali? Padahal bahannya podo. Siji simpen jero lemari, mergo isine minyak wangi. Sijine buang nang kali, soalnya isine batang kirek. Yo batang tikus padha wae. Paham mboten sampean? Loh, menungsoi kaya kardus. Kardus iku bahane padha, iso disimpen nduk lemari, iso dibuang nang kali. Disimpen nduk lemari, mergo isine minyak wangi. Dibuang nang kali, mergo isine batang tikus. Menungsoi padha. Kayak pelembungan, tahu pelembungan? Aku ngomong balon kok nggak salah paham sampean. Pelembungan, tuh, pelembungan. Iki kok disebul gawe karbit, diiseni karbit ini melentu, gede, mumbul, masih zaman tarik zaman batek tetap mumbul. Tapi pelembungan kok disebul gaya abab. Ababe wong iku yo melentu, yo gede, tapi yo cuma glimbang-glimbung, gak iso mumbul. Padahal pelembungane podo, melentune podo.
tapi siji kok trimo nglimbung sijine mumbul lapo isine sing beda. Nah isine menungso sing dadekno mulya iku apa? Ya jelas sering dibaca ayatnya sama para kiai, wa idza qila suzu fansuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat derajat orang yang beriman dan berilmu. Ilmu sama iman atau akhlak. Siapapun, anaknya siapapun, asal diisi dua hal ini pasti dimuliakan Allah. Pokok diisi siji ilmu, loro iman karo akhlak. Anake sapa wae mesti diangkat derajate karo Gusti Allah. Masih ambek wong-wong dicaci maki, dihujat, dihina, direndah-rendahno, tetep diangkat karo Gusti Allah. Sapa wae anake sapa wae lek gak kaisenan barang loro iki, kalau nggak diisi ilmu sama iman dan akhlak, walaupun diujo-ujo, disunggi-sunggi, ceblok, mesti logur. Sing mikul keselen, akhirnya dijeretno. Uangnya kaya duit, duitnya 1.000, masih tidak ditongkai tetap 1.000. Duit 1.000, semprot minyak wangi tetap 1.000. Ayo Bu, sampean pilih ndi? Duit 1.000 disemprot minyak wangi karo 1.000 kuyuan wedhus. Pilih ndi? Lah ilmu karo iman akhlak. Allahumma sholli ala Muhammad. Kudu gandeng, aja cuma ilmu tok. Lek cuma ilmu tok dadine pinter tapi gak bener, malah medeni wong. Ayo jawab, sing ngerusak tatanane negara iku wong goblok ta wong pinter? Sing kepengin ujet-ujet aturane negara iki wong goblok ta wong pinter? Wong pinter. Sing ngentekno duwite negara wong goblok ta wong pinter? Wong pinter. Wong goblok jane yo kepingin tapi gak ro carane. Iki lek cuma pinter tok tapi gak bener, mergo gak didukung karo iman, gak didukung karo akhlak. Halo? Halo? Nah, yang ke-10 wis ta, tenang ae. Yang menang ada jaminan sukses di akhirat. Nah, kesuksesan di akhirat hanya bisa didapat oleh orang-orang yang takwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan sukses di akhirat itu dilambangkan dengan masuk surga. Jamaah rahimakumullah. Sekarang saya tanya, menurut Al-Quran, siapa yang ada jaminan masuk surga, yang oleh Allah disediakan surga untuknya? Siapa kira-kira? Halo? Halo? Mbora nyaut sampean. Ternyata yang ada jaminan surga itu orang yang bertakwa. Uiddat lil muttaqin. Surga itu disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Nah, takwa itu definisi yang paling ringan. Saya kalau ngaji itu ringan-ringan saja. Yang biasa dengar ceramah saya itu pasti materinya enteng-enteng, karena saya bisanya yang enteng-enteng. Nah, saya mau ceramah yang berat-berat, wong saya sendiri nggak bisa. Ceramah gue cetek-cetek Bu, soalnya aku gak kulino jero. Pikiranmu ini iki definisi takwa yang paling ringan. Tolong diperhatikan. Maaf ya, ceramahku wis gak iso dindekno maneh, wis pol mentok pol ndek. Lek ono sing gak paham berarti oone pol-polan. Definisi takwa yang paling ringan itu imtithalul awamir wajtinabun nawahi, atau imtithalul ma'murat wajtinabul manhiyat. Artinya ngelakoni sekabehane perintah, ninggalno sekabehane larangan. Lek sekedar ngelakoni perintah gampang, sing angel ku sekabehane perintah. Lek trimo ninggalno larangan ngono ae enteng.
Sing ngabot iku sekabehane larangan. Lho ndi sing nuduhno makna sekabehane? Ana al nduk kono iki. Al makmurat. Al manhiyat. Kan al jam'ul mu'arrafu bi al yaqtadil umum. Ini khusus bagi yang ngerti saja. Sing on ya pokoke pura-pura ngerti ngono. Al yang masuk pada jamak itu kan menunjukkan makna yang menyeluruh. Makanya sekabehane perintah dilakoni, sekabehane larangan ditinggal. Itu orang takwa. Lek gorong iso ngelakoni sekabehane perintah, gorong iso ninggalno sekabehane larangan, gorong takwa, gak pantas mlebu swarga. Sekarang tolong dijawab yang jujur, yang kompak. Tolong dijawab sing jujur, sing banter, nggih? Lanjut mboten niki? Mumpung gelem iki. Lanjut mboten? Lek minta lanjut tolong dijawab jujur banter. Sing gelem jawab jujur banter tak dongakno 3 dina maneh rezekine lancar. Semangat nek rezeki. Sampeyan-sampeyan iki sampun saged nglakoni sekabehane perintah napa dereng? Nah, seneng aku jujur. Sampun saged ninggalno sekabehane larangan napa dereng? Berarti sampun termasuk wong takwa napa dereng? Berarti sampean-sampean iki pantes mlebu swarga napa mboten? Maneh. Be kupingku sing salah krungu ya. Coba maneh. Sampean-sampean niki sampun saged nglakoni sekabehane perintah napa dereng? Dereng. Sampun saged ninggalno sekabehane larangan napa dereng? Dereng. Berarti sampean-sampean niki sampun termasuk wong sing takwa napa dereng? Dereng. Berarti sampean-sampean niki pantes mlebu swarga napa mboten? Dirinci saiki. Ngeyel kok. Perintah sik lek sampun nglakoni ngomong sampun, lek dereng nglakoni ngomong dereng. Salat fardu kok gak jawab ya? Salat fardu ampun. Poso Ramadan, zakat fitrah, derek ngaji, wiridan, rutin salat tahajud. Iku ya perintah kok. Rukun ambek dulur. Rukun ambek dulur. Rukun ambek tangga. Sampun nopo lho sing gara-gara buan balik gak imbang terus gak wawuh iku sapa? Berarti perintah gurung kabeh. Saiki larangan. Lek iya lek gak jawaben. Mateni wong boten kok dereng. Iki ngomong dereng paling duwe rencana kate nekek bojone kowe. Boten ngono kok dereng. Mateni wong zina mendem nyolong ngrasani guyung. Berarti gurung takwa ngono iku gak iso mlebu swarga. Loh, ayo jujur ta lah. Rungokno. Ngrasani wong ben dina. Jujur, nate ngrasani Pak RT napa mboten? Nate ngrasani Pak Lurah napa mboten? Nate ngrasani presiden napa mboten? Saman berarti rumangsa luwih apik timbang presiden. Tak elingno sampean. Iki ketoke ya akeh pendukungnya Mas Imam. Tapi aku pesen nang sampean. Iki kan tahun demokrasi, lek wong ngarani tahun politik pol-polan lek itik-itik.
Kita punya pilihan, saya punya pilihan, Anda punya pilihan. Saya yakin kalau menghadapi yang berbeda pilihan, prinsipnya lana capresuna walakum capresukum. Bagiku capresku, bagimu capresmu. Kalau meneng kowe aja guyang-guyu iki serius iki. Umpamane kok beda, nggak usah ribut, nggak usah geger, apalagi sampean sampai menghujat, menfitnah, mencaci maki. Rungono. Baik langsung gawe cangkemmu ataupun pakai jarimu menari-nari di atas kipet, di atas layar sentuh, hati-hati. Tambahan misalnya menghujat Pak Prabowo, dosamu tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh. Sampean memfitnah elek-elek Pak Jokowi, dosamu tambah numpuk, tambah numpuk, tambah numpuk, tambah menggunung. Padahal dosa nang menungso iku masih sampean tobat istighfar njaluk sepura nang Allah, gak katene di sepura Gusti Allah lek sampean gurung njaluk sepura nang gone wonge. Sampean sampai mati ra ngira ketemu Pak Prabowo, ra ngira ketemu Pak Jokowi, kapan lek mau njaluk sepura? Halo, halo, pikiran lek sampean elek-elek Pak Prabowo sampean dosa nang Pak Prabowo, sampean elek-elek Pak Jokowi sampean dosa nang Pak Jokowi. Pengen disepuro Gusti Allah sampean kudu langsung njaluk sepuro Pak Prabowo, njaluk sepuro Pak Jokowi. Padahal sampean kapan iso ketemu wonge? Dosamu tambah numpuk, tambah numpuk, tambah numpuk, tambah numpuk. Kok maneh sing tangane neritis-neritis. Gregeten aku nang ngomong. Ruang ta? Sampean gering opname di rumah sakit. Sing nyambangi sampean Pak Prabowo napa Pak Jokowi? Yo tanggamu sing nyambangi. Lah iya. Makane Pak Jokowi tetap jadi presiden. Tonggo sampean tetap jadi tonggo sampean gitu kan? Kok misalnya lihatnya sing jadi presiden tonggo sampean tetap jadi tonggo sampean gitu napa mboten? Makane sing rukun. Gregeten aku. Masya Allah. Ayo, saiki carane supaya sukses mang dadi wong sing takwa. Ibadah sesuai dengan profesi. Wis diplot karo Gusti Allah. Ibadah yang paling besar pahalanya itu kan sesuai profesi. Nek kiai yo pengajian, wiridan karo dadi contoh. Ojo sampai kiai jarkoni iso ujar gak iso nglakoni. Tapi kudu dadi kiai jarkoni yo iso ujar yo iso nglakoni. Makane ojo dadi kiai jarkoni tapi dadi yo kiai jarkoni. Sakarepku sing ceramah aku. Ojo cuma ujar tapi gak iso nglakoni, tapi yo kudu iso ujar iso nglakoni. No. Lek pedagang ibadahnya sing ganjarane gede, ya dagang sing jujur, ojo mbujukan. Lek guru, ya intisarul ilmi, nyebarno ilmu. Lek TNI, pertahanan, keutuhan dan kedaulatan negara, keutuhan NKRI. Polisi, izin komandan. Ibadahnya apa? Ya keamanan, Kamtipmas. Ya apa wilayah hukum, Jabon ini kondusif, aman. Iki ganjarane polisi paling gede. Aja iri, nah Kapolsek kon poso tiap hari. Sak anggotane dikon poso kabeh tiap hari. Akhirnya ana wong lapor, "Pak, sepeda motorku hilang, Pak. Urusono aku lemes." Urusono dhewe aku lemes. Iki posone Kapolsek gak diterima ambek Gusti Allah. Makane ndan poso arang-arang ae gak apa-apa. Nah, kesenengan wis males poso diomongi ngene. Ibadahnya polisi yang paling gede ganjaran itu menjaga kondusivitas Kamtipmas di wilayah hukumnya. Itu contoh lho. Misalnya Pak Kapolsek menginstruksikan anggotanya kon poso kabeh. Terus ono maling tambah rame, kejahatan makin marak. Gak keterima posone. Ngono lho, masih poso arang-arang. Ketok ya Ramadan tok iku. Masih poso arang-arang, tapi nek Kamtipmas terjamin iki ganjarannya paling gede. Ngono lho, terus gak ono cegatan. Nah.
Iki sing tepuk tangan iki jelas wong ngeyel tok. Maksudnya gak ono cegatan iku berarti wis gak ono pelanggaran. Masyarakat bukan hanya taat hukum tapi sudah sadar hukum. Weh anggitmu gak eleman dijarno, gak duwe STNK dijarno ngono iku yo koplak polisine. Gak ono cegatan nih karena memang sudah gak ada pelanggaran. Masyarakat bukan hanya taat hukum tapi sadar hukum. Ngono lho. Betul. Susah ngaji wong oon ya. Tenang. Leleke pejabat, terus Pak Lurah, Pak Camat, Pak Menteri, ibadah yang pahalanya besar apa? As-stempel buat tanda tangan. Saya rata-rata cetok. Kebijakan. Ini proposal nggone Menpora. Apa ini? Proposal Pak Menteri. Pesantrennya Anwar Zahid. Jawa Timur. Iki butuh stadion kayak olahragane santri-santri kan ben sehat kok berprestasi kan yo kalau santri berprestasi wong menterine yo santri menterine yo kiai kan pesantren harus diprioritas. Yo kene pulpen rata-rata cetempel cetok ngono iki sing paling barokah iki ngono iku. Lah saiki lho maaf ya, maaf Pak Menpora iki yo walaupun kiai tapi saiki kan menang menteri nih tiap malam kon tahajud terus pikir wiridan muter tasbih wiridan sumiyati sulastri akhirnya kesel capek Pak Menteri sehingga siangnya paginya nggak bisa ngantor urusan Kementerian Pemuda dan Olahraga semrawut kacau tahajudnya wiridane Pak Menteri gak keterima akhirnya kementeriannya gak duwe prestasi tahajud wiridan tapi yo sekedare ngono ae. Yang penting tugas utamanya ini bisa direalisasikan dan berprestasi itu pahalanya besar. Ya seneng ketok ya orang-orang tahajud kok. Wong tau ketemu aku ning Bali melekan ya ora wiridan ya no pantai. Ngono kok aku sing marani Bu, mestine kan menteri sing sowan kiai itu mestine. Enggak, malah aku sing moro ngono. Kenapa? Karena saya suka silaturahim. Walaupun beliau gak gelem moro nonggonku gak masalah. Ajur ya wis kok. Nah aku lho wis ping 4 iki lho mara nanggone beliau. Beliau nanggonku lagi sepisan. Janjeni sampai saiki ya urung dikei. Nah, meneng wae iki urusanku karo beliau wae, rasa melu-melu wae, gak selevel kowe. Aja banter-banter glundungno kali lho. Nah, sekarang kalau apa-apa sing kuro lah sing lemu iku. Jam 4. Lek iya ya. Lek wong sugih. Nah, wong sugih ibadah yang berpahala besar itu nyumbang. Apa, Bu? Nyumbang. Ayo pisan kas sing banter wonge cek krungu. Wong sugih iku ibadahe sing buanter mesti kere. Kali arep-arep sumbangan. Jangan salah pasang. Ngono lho. Dadi ana plote dhewe-dhewe. Saya boleh cerita sedikit ya. Di rumah itu hampir tiap hari ada tamu. Hampir tiap hari. Iki macam-macam. Ana tamu wali santri, ana tamu njaluk jadwal ngaji, ana tamu njaluk sowo. Ngono. Terus kadung dianggap kiai, mbok kiai temen mbok enggak. Njaluk suwuk yo ono ae. Ono bapak-bapak iki nyuwun donga iki. Damel napa? Bojo kula cerewet iki. Kula nyuwun donga sing kena gembung cangkeme wong wedok. Ya tak kei ae aku. Mbok mandi mbok gak ngurus, tak kei. Padahal aku dhewe sik tas mari dicelathu bojoku ya.
pokoknya tak kei ya mandika urusan buri yang penting aku oleh gula macam-macam bu tamu nih bentinten ono tamu itu yo nawakno anake ngene iku yo ono kongkon mulang ngaji pikiranmu tahu ono tamu wong sugih aku ngarani sugih ya teko mobil itu di atas 3M serobi konring roves sama gak ngerti mau pick up ambek tosa itu iki lah ono sing tuwa 3M ini apa 3M ini mumet-mumet mencret lho mbah jadi mobil ini harganya wis iya berarti kan wong sugih tak jak keliling pondok wis tunggale Pak Menteri ini pas tenggen kula nggih tak jak keliling pondok cek roh keadaane kekurangannya apa ngono maksudku iki ngono wong sugih tak jak keliling pondok lah pas bangun kan niki bangun Madrasah Dinia Putri 3 lantai terus sebelah gedung Tahfidzul Quran sebelah itu rencana gelanggang olahraga dijanjeni mbok sapa ngono itu rencana sebelah yo lokasi ini wis mari ditinjau wis mari ditinjau wis ya boleh dolen tok ya karo aku sing jelas wis mari ditinjau wis lokasi iku kon menengo tabu aja ngrepoti wong cerita nah iki wong sugih iki begitu roh bangunane dhek wah Pak Kiai bangun terus nggih dene ngomong wis kula dongaaken iki muga-muga bangunane cepet dados langsung tak omongi aku gak butuh dongamu ngene tak jak keliling rumangsane tak jaluki donga mbek wong sugih ndongakno salah pasang hadisnya jelas iwa mudunya bi arbaati asya tegaknya dunia itu karena 4 perkara 1 bi ilmil ulama dengan ilmunya para ulama maka ulama itu ibadahnya pakai ilmu 2 bi adlil umara dengan keadilan para pemimpin pejabat ibadahnya pakai keadilan kebijakan 3 bisa khawatil agniya dengan kedermawanannya orang-orang kaya makanya wong sugih iku ibadahnya gawe dermawan nyumbang gak ndonga sing ndongoi sing melarat-melarat ngono iku bid'awatil fuqara dengan doanya orang-orang miskin lagi ana wong sugih kok ndongakno berarti ngerusak hadis wong sugih ndongakno ngerusak hadis makanya wong sugih aja salah zikir jangan salah zikir wiridane wong sugih gak kok ya Rahmanu ya Rahim ya Rahmanu ya Rahim ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim izin Kandan Ramil langsung Qadim Koramil gak ada disebut ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim aja ate iri kok nang Koramil endi ngono gak katut yo langsung Qadim ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim golek Koramil disebut ya Mapolsek bareng gak masuk kenden makanya aja cuma kapten tok munggah wong sugih iku wiridane duduk ya sami'u ya basir ya sami'u ya basir ya hafidhu ya nasir ya hafidhu ya nasir ya wakilu ya Allah boten duduk iku wiridane wong sugih iku ya semenu ya wesi ya pasir ya boto ya semenu ya wesi ya pasir ya boto ya semenu ya wesi ya pasir ya boto ya kayu, ya koral, ya pintu, ya jendela, ya cek, ya giro, ya rekening, ya transfer. Jok salah. Ini sugih ndongakno. Mangkane komponen ini kudu kompak. Jadi wilayah itu lek pengen berwibawa kuat ya ono kiyaine, ono pejabate, ono militere, TNI Polri ini. Dan Kanjeng Nabi sukses berhasil itu kan diantaranya juga ditopang dan didukung oleh 5 kekuatan orang-orang dekat Rasulullah. Ada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ada Sayyidina Umar bin Khattab, ada Sayyidina Utsman bin Affan, ada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, ada Sayyidatina Khadijah Al-Kubra binti Khuwailid. 1 Abu Bakar Siddiq, orang sepuh yang alim, arif, bijaksana. Kudu ana kampung ini ana wong sing sepuh bijaksana iki sing nakal-nakal sungkan ojo mendem ndok ono sungkan karo wong iku.
Khattab jenderal gagah, jangankan manusia, setan aja. Tapi mana setannya tadi? Setan aja lo wedi kudu ono iki. Nah, terus ono Utsman bin Affan, santri solih, ekonom, sugih, loman. Lek sugih tok tapi medit atukan mati. Iya, iki Utsman bin Affan. Ono Ali bin Abi Thalib, pemuda, intelek, jenius, cerdas, kritis, harus ada. Nah, yang kelima, Khadijah binti Khuwailid, istri setia yang mempertaruhkan jiwa, raga, harta benda, bahkan nyawa demi Rasulullah. Maka bapak-bapak ingat, suksesmu karena dukungan istrimu. Di balik laki-laki sukses pasti ada perempuan tahes. Sebentar, dan di balik perempuan sukses pasti ada laki-laki stres. Dan di balik laki-laki sukses yang kemudian jatuh pasti ada perempuan lain. Ya Allah, ya Allah. Mulane ya, kate bangun masjid ya kudu ana kiyaine. Bagian donga. Ya habidu ya nasir ya wakuri Allah. Allahumma latifu ba'ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Ya latif ya latif ya latif ya latif. Kiai sing donga. Ya latif ya latif ya latif ya latif. Suwe-suwe ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana. Terus ana pengusahane, wong sugih datang bawa dana. Ana pejabate, bagian perizinan, bagian rekomendasi. Ono militere, bagian keamanane. Ya sing melaratkan ya penting. Pekerja. Iki nek gak melarat yo gak dokono lunggune. Bagian pekerja, ngono lho. Zaman tak kandhani yo. Kate bangun masjid rapat wong 15 kok kiai kabeh. Temen gak kira dadi bangunan masjid. Wong 15 kiai kabeh rapat kate bangun masjid, siji muter tasbih, siji wiridan, siji ngelek takbir, siji buka kitab. Bangun masjid iki gak cukup Allahu Akbar menara mudun glodak. Makanya ada usaha, ada doa, ada doa, ada usaha. Usaha tanpa doa sombong. Doa tanpa usaha omong kosong. Ana santri nduk pondok ujian kepengen nilai apik, kepengen lulus. Gak gelem belajar, gak gelem sinau, wiridan terus. Iki mesti siji gak lulus, loro mulai dadi dukun. Wiridan ya wiridan, dongo ya dongo, tapi tetap belajar, tetap sinau. Ngono lho. Ya tunggale bapak-bapak kepengin duwe anak nang bojone gak diapa-apakno, di Fatihah yang gerbeng. Dadi sing wedok wis turu tanek ngono kuwi dibuka wetenge sret Al-Fatihah. Tapi gak diotek blas. Meneh ngono sing wedok turu dibuka seret Al-Fatihah. Ayo saged meteng napa mboten? Fatihah yo Fatihah, Pak, tapi sampai dikonokno ngono. Lha cek gak salah sampean. Dadi ana ikhtiar, ana donga. Nek kelase kula sampean ngoten lho. Pun, saniki uripe sing ditepakno, pun disinggung kalih menteri kiai, kiai menteri. Lho ahlu sunnah wal jamaah iki berusaha dikakar saiki lho sholawatan sing jelas muji Kanjeng Nabi lho dibitah-bitahno. Sholawatan muji Kanjeng Nabi dibitah-bitahno. Senengane iku muji Syahrini. Muji Syahrini, Via Valen, Nela Karisma, Jihan Audi, Tasarus Malang. Apal anak buahku kabeh kok. Lha nek muji ngono iku dianggap sunah ngono. Ngregetno lho. Engko ana ziarah kubur ngono jare sirik nyembah patok. Sing nyembah patok iki ya sapa? Makane nek kiai-kiai NU ulama NU gak kira bid'ah-bid'ahno nyirik-nyirikno, ngafir-ngafirno gak kira. Paling banter ngaramno. Paling banter haram wis nonton-nonton. Rokok haram, kok dhisik gelem dadi sponsor pengajian yo gak haram. Kapan-kapan ae ke NU-an ngundang maneh Pak Menteri.
Lha iki acarane ora KNU-an yo kapan-kapan nek diundang meneh kok. Wes matur suwun Banser, matur suwun. Jadi nek presiden kan dikawal TNI, Tentara Nasional Indonesia. Nek kiai ceramah dikawal TNU, Tentara Nahdlatul Ulama. Jenenge Banser. Tonton karo dorenge padha, sing gak padha bayarane. Ngono. Lho malah TNI ku bintange notok papat, mentok jenderal. Banser bintange 9, Bro. Sak ndukure obat ngelu. Obat ngelu nek 7 bintange yo 9 yo. Matur suwun kerjasamanya. Wes, ampun sing donga Mbah Yai. Kula nyuwun pangapunten, wis kontrakane entek iki kate udan meneh iki. Wis wayahe kate udan meneh. Kurang. Ayo melu aku tak ceritani dhewe sampeyan. Kok yo kapan-kapan kok Pak Menteri ngundang maneh, mesti ngundang maneh. Wong iki sering ngundang aku. Nek aku gampang angger cocok ya berangkat. Cocok itu ada waktunya. Kula niku winginane ditelepon pas tadi malam niku acara ten pondok kula. Biasanya kula nek mantun enggak ada acara kan paginya kula istirahat siang. Nanti malam benjeng sama balung panggang. Pak Menteri ki yo ngerti ya, jam kosong ku yo ngerti ya. Modele ngono. Oh duwe ilmu apa? Moro-moro nelpon terus nyelak. Ini silaturahim dan reuni korban lumpur. Bayangan kuwi wonge ya kaya regul-regul ngono bayangan. Bukan korban lumpur ah. Ternyata kok wayu-wayu. Wes sepuntene sing kathah nggih, sepuntene wis. Pancene aku diundang karo Mas Imam iki kan ayo ngumpul-ngumpul menghibur wong sing muga-muga silaturahim iki persaudaraan ini bisa terus eksis istiqomah. Bahkan semakin berkembang terus kedepannya membawa manfaat untuk umat, membawa manfaat untuk masyarakat. Nggih, didongakno nggih, Pak Menteri didongakno sareng-sareng. Didongakno muga-muga dalam mengemban tugas beliau senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kekuatan dan bimbingan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mun Buya Rumiyan ngerantos donga mangke dongane Mbah Yai. Kula saestu lepat khilaf nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.